Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Ustazah Lali. Kali ini kita akan belajar bahasa Jawa. Sugeng enjing anak-anak. Kita belajar ulangan 3. Kegiatanku. Kegiatan yaiku apa sing saben dina dilakoni saka tangi turu sampai mapan turu. Kegiatane Nina saben esuk. Nina tangi jam 4:30 esuk. Nina sembayang subuh ing masjid. Nina adus jam 5 esuk. Jam 5:30 esuk Nina wis sarapan. Jam 6 esuk Nina budal sekolah. Nah, sakniki nyocokake ukara karo gambar. Gambar nomor 1, ukara ingkang tepat yaiku Nina tangi jam 4:30 esuk. Gambar kaping kalih ukara ingkang tepat Nina sembayang subuh ing masjid. Gambar nomor 3, ukara yang tepat yaitu jam 5:30 esuk Nina wis sarapan. Gambar keempat, ukara ingkang tepat yaiku jam 6 esuk Nina budal sekolah. Jodohake gambar lan jam. Nina tangi jam 4:30 esuk. 4:30 esuk yaiku jarum jam pendek diangka 4:05. Jarum jam panjang diangka 6. Gambar kedua, Nina sarapan jam 5 esuk. Jarum jam ingkang tepat yaiku jarum pendek ting angka 5, jarum panjang diangka 12. Gambar nomor 3, Nina budal sekolah jam 6 esuk. Jarum jam yang tepat yaitu jarum pendek diangka 6, jarum panjang ting angka 12. Nyemak wacan kanthi premati. Nah, teng mriki enten wacan. Ustazah waca simak nggih. Kegiatane Nina saben esuk. Jam 4:30 Nina wis tangi. Nina banjur wudu lan salat subuh. Nina salat bareng-bareng ing masjid. Jam 6 esuk Nina wis budal sekolah. Nina budal sekolah ora diterakake. Nina budal sekolah numpak becak karo Siti. Jam 6:30 Nina wis teka ing sekolahan. Ora lali salaman lan ngambung astane Bu Guru. Jam 7 tet bel wis muni. Tandane kegiatan pasinaon diwiwiti. Sadurunge mlebu kelas, murid-murid baris kanthi rapi. Ketua kelas nyiapake baris kanca-kancane.
Murid-murid banjur padha mlebu kelas. Murid-murid padha lungguh anteng. Sadurunge pasinaon diwiwiti, murid-murid maca donga. Sing mimpin donga ya iku ketua kelas. Sakniki negesi tembung lan nerangake isine sing ana ing wacan ndek wau. Bareng-bareng tegese sama-sama. Diterakake tegese diantar. Astane tegese tangan. Pasinaon tegese sinau. Anteng tegese tertib. Budal tegese berangkat. Teka tegese datang. Nah, niku nerangake tembung ing wacan ndek wau. Matur suwun, terima kasih banyak untuk pembelajaran kali ini, Ustazah Airi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat untuk kita semua.